Ana salah sawijining menungsa kang ati candala inista arep gawe pepatiku arep mateni aku leduk karma hampar ngangkutake waninya seksenono ya boleh ning bleduk kae sumpar ono sak jabaning pagura bleduk kae besok katelah desa bleduk lumakuning Durjana kang lingwe marang para siswa kanthi gawe dalan kaya dening tikus nglandak papan kanggo nglandak kae besok katelah desa landakan menawi tumindaipun kasat besari menika nalukir saking bener menawi dipun kepalanaken kula badhe kalapati tindalipun kasat besari badhe kula ilmuaken panjenengan kena ngimotak nanging aja nganti nuwake panganan yen iso weneh ana bebungah gen seneng atine
aku senang. Bahwa aku senang. Sawise aku ngelandak, kuwi ngepasi timbul so ngelandak, barang aku ngecumul, ning arep ono ndase Kyai Pacet. Wong ngajeng panjenengan. Aku wae ngoro kali-kali tak ngoke. Aku ramtolo tekan. Wacut biasa ramtolo. Barang berlampung berindungo sang sedure, mutiara di berdungo rawon. Sawise ngaku ngerti wacut dungon biasa kadang tangil-tangil. Watake kasar sore, ketel tau gak? Wis landep, biasa tak segar kan? Ya! Makin potol sirahe, tugas sirahe. Sawi sing tak petel, lho tengok gulune glundung sirahe. Ora bungah atine. Urung tekan guru ana swara mau. Kuwi sifat-sifat ilang ganti pacar. Belum sodo itu tidak. Iso malih. Kuwi cetone dasi pacar. Petel omane pacar. Napa-napa kakak kasih sari kurangane apa? Masalah aku dimata. Aku kelindo asem-asem dasi macan. Macan tak tamani petel. Dier. Macan hilang. Dasi pacar tengah gitu. Jenenge gitu aku. Masalah aku bibir layu. Asam saroti. Hotel. Dia. Aku dikali kembali waktu. Muntah. Muntah kita. Kasar pesani. Muntah. Kayak macet. Kali mati. Beres muntah kita. Kayak macet. Mati. Sing utara pacet. Aku. Uang ini. Aku ora trimo. Wirang-wirang ke pacet, adol jaduk, amer kejadukane. Mula aku tak sambat kaki bisa, ini itu. Aku tak milih, bumbak kololan. Kowe tak kelma pakai siswa yang berdoa, sing belani pacet. Kowe kabeh. Bos kasih kaki-kaki. Penjenengan sampun gitu, ing panggonan Rawa, ing penjenengan badhe ngelipih lawan Resi Kasamsari. Lajeng kados pundi anggenipun penjenengan ngelipih lawan Kasamsari? Wis tak temoni, wis tak lipih, nanging ora. Yang kepriye? Angga mau janji, angga porsi. Janji kuat penuh yang kenal tak yo, yang orang ojo untuk kawan, rakyat yang orang gelap, ojo untuk kawan. Lantas berjalan selojo, kendu sangkut, lawan Kyai Yang Soko, masih bawa ampun Mas Tanda. Yang aku orang kendu sangkut monggo. Wes tak dateng, wes aku ngaku pramukaku muridnya kasar-kasar. Yang malah kata tahu balalan bilang. Yang aku balik lo kayak gitu ya. Prajurit, go!